sasmita kang dadi aranku. Sing ndok karepake apa penemban? Cetha lamun to kowe bocah sing wuta karo sejarah. Kowe tak kandhani. Negara Ngastina wiwit bubar tatanane rusak kang dadi aturane. Merga nalika semana ya kuwi Sang Kresna dipayana ya Prabu Abiyasa seleh keprabon. Banjur misuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abiyasa. Mangka cetha Pratila Lamuta putrane Resi Abiyasa ki ana 3. Sing pambarep ya kuwi Sang Destarata, angka 2 Prabu Pandhu, angka 3 ya kuwi Yama Widura. Manut paugeran kudune sing dadi ratu ya anak mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata. Kenapa kok malah nglerek marang anak nomor 2 ya kuwi Pandhu. Cetha lamun tatanane wis dirusak, wis direka daya jaman semono. Sing darbe hak wewenang kamukten Ngastina sejatine ora ana liya kejaba Sang Adipati Destarata. Upamane angger Duryudana sing dadi ratu ning kene memper merga ki putrane Sang Adipati Destarata. Ngerti ora? Yen pancen Resi Manik Sasmita duwe gagasan lan dasar kaya mengkono aku tak genti takon. Sarate wong dadi ratu ki apa lan ana pira? Sarate wong dadi ratu wi 1 wibawa, angka 2 wicaksana, angka 3 prasaja diningkang angka 4 ya kuwi santosa. Santosa ki tegese piye? Santosa lahir lan santosa batin. Santosa lahir ratu ora kena cacat. Aku tak takon. Simbah Destarata kae cacat apa ora? Cetha lamun to kae iki Caca Netra Calahina merga kancane nanang merem. Yen Ratu Caca Netra Calahina kira-kira entuk dadi ratu apa ora? Metu njaba ngejak rame kowe. Ayo. Apik Harya Sengkuni. Ya Allah nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh nggih. Nadyan kados pundi kemawon. Wisageni dumugi wonten negari Ngastina ibarate kaya iwak kecemplung muwu. Mang perintahke para Sata Kurawa mateni Wisanggeni. Yen Wisanggeni mudhar Janaka ngengleng Pandhawa liyane melu ngenes pestaken dawuh. Lan nyawamu. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Wah. Oh. Hey. Ah. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah. Ah. That. Oh. Whoa. That. What? Ah. Whoa. Hey. What?